Wan sembah liring ulun kapurba risang murbeng ngarat ning sahananing kang mringkanang sing tasih buka kang sawagung sagung mring telahan nyuwang kanang mamujengo Mastu Purnomo Sidhem Awikna Mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana sono sinawung langmula pesta masretantun lambahing Buddha jinantur tutur kadela tula-tulat milat ing Baradya winursita ngupama pramniskara karanudya tumiyeng jaman purwa pinarti tameng lalata manggata kapasaning Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondoli narik urututing basa dongeng kuna kemusurasa ninarasaya karaos bolat jari rohan rasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilokaca jarweh wis rinakup caing carita beje wis gumelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani panggeran ringgit purwa Surya Candra Ndarum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangi dari bawana purwa tekeng duk sina gilir gumanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya Jawa pating krembya dadya padhanging kutu-kutu alang atoga buron mono miyang buron toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang Hyang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungup-mungup mungguing harari wirabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang pangarka katosmu belakanan kring bangesmu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanuntu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya bojo ing gunung kemelan gentana kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanwa tapis dangu solaing kawula dasi driran sangupaya buga ngarep Tegal sawai anglur seluruh tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan Samarwangi Sang Hyang saya dangu saya inggil katos nari jagat pus katon melok drenging keblan papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samrebut biyada rebut tejo
rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging praja ing Maespati. Nata lamun negari ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh Jenawi gemah Ripah Karta Tata Turaharja dasar negara gedhe bare padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta besaraning adil praja ing Maespati menika ta warnane pinastan dosa namanira dosa araning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Ya Sanata Prabu Harjuna Sasra, ya Sanata Prabu Kartawirya. Nalendra guna tan ngendak maning jalma luhur dataran kulung-kuli. Andhap lan kasoring sesami. Yen to ginunggaring jajal luhuring prabon. Sadalu mangke tena wedhete pinunggul kang kawicarita. Risat juga sanata kepareng mesti inggil natrata lenggah dampar kang pinalipit ing encana pinathik sesotya warna leremek babut permadani sinebaran sari kungas kinanda widya sajebat kasturi denap sanggaring Prabyada manggung ketanggung Jaka Palororo ingkang sami ngambil patraning prabon banyak dalang sawunggaling kacu asdi panggo kang samya rukma kinebutan laring manyara kanan kiring kungas gandaning sanata pindha prayangan blabar dungking pangoraan tembene kang puningastana sipat kamanungsane Banyal Sang Hyang Bathara Wisnu angejawantah binayang bayang sangganing Hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggenging pasibaning Prawadyabala yayah aroping samudra ing daratan miwadatan kantun sanggaring para narwati Punggawa Nayaka ing mus kepareng begambir mlabar yaya samudra datan potebi ngabiyantur ngersaning Sanata Prabu Sri Arjuna Sasrabau ing nerpepeh pindha sata matarangan menika to warnane Sanata Prabu Surya Kethu kawernah kadang tarunaning Sanata Prabu Sri Arjuna mengkeraken ingkang rayi kadang tarane Sang Prabu Arjuna nenggih Sanata Prabu Kalingga Prana biwadatan kantun pisowanipun Indra Mantri mungka pesaning praja Rekyana Patih Surata menggeraken sanggaring para nayaka para prajurit para punggawa mbegambir mlabar jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posla lopet kadamara seba ing alun-alun hamdudak gendera rontek umbul-umbul kikiter hangen danu yayahi mondo ing mangsa labuh baing megar pindha jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngarangapaya jati ngarange mangsa ketiga barandene katingal tidhem jinem madyaning pasiwakan negari Maespati Sanata dereng kepareng amedhar pangandikan katingal rengu pasuryaning Sanata Prabu Sri Arjuna dadya tambuh-tambuh enggalih sangganing para kadang samya ngabyantara barandene mangke dereng wonten wedharing pangandikan amung swara abdi dalem pangarawit miwah pangliing waranggana ingkang akarya asri seneng madyaning pasiwakan negari Maespati dados sakula mangke kawis tinggal bendhi munya mangungkung kacena bilih Sanata samedhar pangandikan dadya kumangulu jiring pangandikaning Sanata Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang dereng kawijiling lisan
wong ramyang ningkang sasangka tumanyar mangrenggo rumengkuri mangken tanpa siring Dalem kang omamas mas muruping langit Sritenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Myang Panjra Sarwa Rukma Renggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo laliwaran ler
lat sisiring tadet wimbo kekandamre minging katiuping maruta mando saparan mangambar ngas Hyang Agung muga ngayomana marang Projeng Maspati saisine Patih Surata ayo ndadekake kaget sira Patih ingsun wiji mangarsama ning ngarsaning ingsun Patih Surata lho inggih diwaji sesembahan kula pangayom kula Madyapada prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Surata wonten sabda pangandika paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu mugi andadosna ing kawuningan nalika kula wonten ing sakjawining pasewakan kumitirat caruk maras raos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun katumping samirana satembahan dadosaken kumitir manahipun ingkang abdi kepatihan nanging sareng wonten karsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji miji dhateng wiswanipun ing abdipun Patih Surata kepareng kula cumadung dawuh timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Maespati. Iya Patih Surata kadiparan nanggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Maespati Patih Surata. Gusti sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek saeka kaptiyakar ngrinusa bangsa tuwi negaring Maespati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula Patih Surata akarya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna slawase lan kaprayogakna anggonira ngadhem ngarsaning ingsun Patih Surata sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sasampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata iya ingsun tampa akarya bombong tias ingsun Patih Surata prayogakna nggonira ngadhep lho diwaji sampun boten kirang mregi wiswanipun ing abdi kepatihan Yayi Surya Kedhu prayogakna nggonira ngadhep ngarsanipun Kakang kawula nun Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi pun Surya Kedhu wonten ngarsa paduka Gusti kula Koko Prabu Sri Harjuna Sasrabahu namung lan saksampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula ing Maespati sesembahan kula Prabu Sri Harjuna Sasra iya Yayi ingsun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula Bundingga Jimat paripih dayana ing kasantosan prayogakna nggonira ngadhep ana ngarsanipun Kakang Yayi
Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi pun Surya Kethu mangarsa mangersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati. Yayi Kalingga Prana prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kalingga Prana. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kalingga Prana Koko Prabu. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhep pada paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat semban kula. Iya ya. Pun Kakang nampa kalya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Lho Bendingga Jimat paripih dayana ning kasantosan. Kadanging pun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Patih Surata. Mesti waya karya kagiat penggalihing Yayi dene apa to sababe dina samengko ndak piji ana ing kedaton negara ing Maespati. Monggo dina iki dudu dina pasewakan ingkang saben dina ingsun anakake ana ing jroning Datulaya Yayi. Mula satata ingkang luwih prayoga jeneng pun Kakang diambabarake wigati ning pasewakan Koko Prabu. Sumangga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Koko Prabu mboten wonten gumana musik salebeting manahipun ingkang rayi. Kejawi kula nampi kewajiban saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng ana handhawuhana supados ingkang rayi mlampah ingkang tebih saha ambeta ingkang barang ingkang awrat. Kula nedya mastuti dhateng sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat semban kula. Senadyan ingkang rayipun Kalingga Prana semanten ugi mboten wonten ingkang kula gegadang kejawi namung midhangetaken sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila kepareng sak mangke kula aturi ambabarana ingkang rayipun Kalingga Prana. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Maespati. Sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Sri Harjuna Sasrabau sinuwun. Handhah ingkang puspita kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya kadanging pun Kakang Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana sartaning Patih Surata. Jeneng ingsun nganake pepanggihaning para kadang Sentana Nayaka lan Punggawa Maespati sayekti ora ngrembug perkara negara Maespati. Jernyatane negara Maespati wis katon ayem tentrem nir ing sambikala. Akeh sangganing para kawula ingkang padha urip kebak ing karukunan. Ora ana ingkang padha regejegan satemah kawowohang angkat marang kalindraning ingsun nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kabeh mau katandha nggone wegik lan wasis kadang-kadang kumranata sagung para kawula sartane nindakake marang parentahing nalindra. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula Candhingga Jimat Koko Prabu. Lho, menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula Candhingga Jimat
Koko Prabu. Patih Surata wonten timbalan. Ingsun nedha nrima dene sira Patih Surata ingkang tansah bisa minangka dadi wrangkanata ingkang becik. Ketitik krana Patih Surata ingkang tansah dadi lantaran pangandikaning Nalindra ing Maespati satemah kawasa maranata sagung para kawula dasih Patih Surata. Menawi sampun paduka dawuhaken estunipun ingkang ngabdi namung nindakaken kewajiban supados sakmangke boten kalepatan wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Iya Patih Surata dene ingkang wigati angka 2 Yayi Surya Kethu apa dene Kalingga Prana ngerti yo lamun jeneng ingsun nganakake parepatan sayekti nalika dina ingkang kepungkur Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra nampa nawala saka negara ing Magadha tananalya kejaba mung saka Sang Prabu Citrasena. Dene surasaning nawala bareng ingsun surasa urut sawiji-wiji tulis ing mapan jroning nawala sinuwun Prabu Citrasena ing Magadha nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kelawan Nalindra ing Maespati. Krana pokal gawening Nalindra sewu negara ingkang bebasan angepung wakul baya mangap negara ing Magadha disababake Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi tetuangganing Nalindra sewu negara kepingin anggayuh Dewi Citrawati kadanging werda Nalindra ing Magadha Prabu Citrasena. Yayi Surya Kethu ing mengkono panjenengan ingsun darbe pancatan nggone ingsun bakal amboyong marang putri ing Magadha Yayi Dewi Citrawati sarana panjenengan ingsun budhal marang negara ing Magadha ingkang wigati nyingkirake ratu sewu negara ingkang wis bakal ngepung negara ing Magadha Yayi Surya Kethu dene jeneng ingsun nglumpukake sagung para kadang-kadang ingsun ana ing kedhaton negara ing Maespati sayekti mung kepengin nyuwun iga pertikele kadang ingsun sakabeh pisan monggo kepiye penemune Yayi Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Patih Surata lamun Nalindra ing Maespati jumangkah ana ing pabaratan amambengi keparenging Prabu Darma Wisesa ing minangka dadi makuthaning ratu sewu negara Yayi Surya Kethu Dunamit pasang kaliman tabit tinebina ing ladune dumawing tawang tuwang sinuwun boten nampa kula badhe angremehaken dhateng paduka Gusti kula sanata miwah agengipun kula badhe angias dhateng kekiyatanipun pepundhen kula Prabu Sri Harjuna Sasra menika babar pisan boten namung menapa inggih sanget dipun perlokaken paduka mandhap saking dampar tumuli tedhak wonten negari Magadha jernyatanipun Punggawa Maespati menika kathah sanget ingkang pantes minangka duta paduka mangrurah Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magadha kalebet ingkang rayipun Surya Kethu upamiya kula menika nampi palilah tinuding dhateng paduka Prabu Sri Harjuna Sasra supados kula mangkat bidhal wonten negari Magadha kula mboten badhe selak tartemtu kula ngendikane menawi dados dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun semandune ingkang lari Koko Prabu ingkang rayipun Kalingga Prana sampun ngantos Nalindra ing Maespati ingkang rumagang karya cekap utusan dhateng ingkang rayipun Kalingga Prana kula sagah nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magadha samangke menawi saged kelampan amboyong dhateng pun Dewi Citrawati tumunten badhe kula pisungsungaken dhateng sinuwun Gusti kula ing Maespati Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra diweji sampun malih kadang-kadang paduka nadyaning abdi kepatihan bebasan remuk kasawurna putung kabandhemna kula sagah minangka dados wakil paduka Gusti kula ingkang sinuwun tedhak utawi sowan dhateng negari Magadha nyingkiraken Nalindra sewu negari ingkang ngampung negari Magadha sinuwun Patih Surata ya ingsun nedha nrima ingkang banget dene semono kesaganing para kadang namung yen to ngelingi ana suwiji-wiji ingkang minangka dadi panjangkan ingsun apa ora jeneng banger bacin ing astaning Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna nedya nyingkirake mungsuh ratu sewu negara mboyong marang Dewi Citrawati kadange werda Prabu Citrasena lamun to ingsun utusan doh nyono cerak nyono padha mestani
Lamun Nalindra ing Maespati kuwi Nalindra ingkang jirih getih wedi mati. Lamun Nalindra ing Maespati kuwi pindhane wong wadon pepinjungan. Mula babakan iki nedya ingsun petung luwih dhisik. Aja nganti buntung ing tembe mburine. Sapa ingkang pantes minangka dadi utusaning Nalindra ing Maespati? Apa kudu panjenengan ingsun dhewe ingkang cedhak ana ing negara Magoda? Yai Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Pati Surata? Sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa. Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri Gumulung. Katri Gumulung mangrempak ing wadya Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka giri-giri. Dadya kendel pangandikan Sang Prabu Sri Harjuna Sasra. Nalika semanten duwe midhangetaken gegering jaba. Samyara raosan kumalisik yen ta ana sawijining satra ingkang ngalampah tapa PB wonten madyaning satengahing ringin kurung negaring Maespati. Dadosaken hara kang samya mangarsa marsaning Sang Nata Prabu Sri Harjana. Tumuli sigra cukat Sang Nata paring sasmita kalan Pati Surata amiji pisawanipun nem-neman ingkang nglampah tapa PB madyaning kalon-alon negaring Maespati. Tanggaping gati Pati Surata sigra mabuka medal Jawi ngestu padha dawing nata ing Mas Prabu Sri Harjuna Sasra bau.
mendalon tata trapsilanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta jagat wasesaning Bathara wayah Bathara jagat Pati Surata wonten timbalan sinuwun tanggaping gati sira patih ingsun dawuh supaya miji marang pisowane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati jumbuh lan menapa sampun duka dawuhaken diweji lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangganipun badhe murba lan masesa dhateng nem-neman ingkang sajakipun sampun kumawantun lampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati. Iya, Pati Surata. Prayoga nunggone ngadhep ingsun nedya ndangu kelawan nom-noman ingkang wis wani tapa pepe ana ing alun-alun negaring Maespati. Purba wasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Bocah nom apa ta sababe dene sira alaku tapa pepe ya mung sadurunge sira kuwi saka ngendi lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedheng anakake pasewakan sira alaku pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati apa ta sababe lan dasare apa nunamin pasang kalimantabi tinebina ing lodoni dumawahing tawang tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala jer sak mangke kula sampun andhang kalepatan dene kula wantun lampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati. Satemah paduka Gusti kula sanata amiji pisowanipun ingkang abdi inggih krana menika ingkang kula antu-antu sinuwun mengkono kasinggihan mekaten yen to pancen ingkang dadi niat sira sowan ana ing ngarsaning Nalindra ing Maespati sira kuwi sapa nami kula pun Bambang Sumantri aranmu Bambang Sumantri kasinggihan mekaten wingking saking pertapan Jati Sarana atmajanipun Begawan Suwandagni sira mburi saka pertapan Jati Sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni kasinggihan mekaten Sumantri wonten timbalan apa ta sababe dene sira wani tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati yen to darbi kekarepan mara diagi aturna marang panjenengan ingsun matur sembah sewun tanpa pepindhan dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendhan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri. Sumantri wonten timbalan gage matura ingkang prasaja sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna estunipun anggen kula bidhal saking pertapan Jati Sarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri dene ngawuningani negari Maespati ingkang kuncara Hanjayeng Bawana satemah
sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tumunten tuwuh ideping tekad kepingin sanget kula menika suwita wonten ngersa paduka Gusti kula Sanata. Mboten ketang dipun dadosaken juru pelados. Miwah kula juru pengangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe nggulawentah dhateng titian paduka. Kula mboten badhe suwala. Syukur bagi sinuwun sowan kula ngersa paduka Sanata Prabu Sri Harjuna Sastra menika kala wau kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga. Karana mboten ketang sekedhik ingkang abdipun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke sageta kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula Sanata Prabu Sri Harjuna Sasrabau sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kambit dosang reknaning bawana ing jagat wasisaning upacara wayah nur jagat Sumantri kula wonten timbalaning adhawu ya senadyan tumrap sira Bambang Sumantri aturmu maos mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Nanging yen to nurut marang ukara sarta tembung munggonmu munjuk atur kelawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu. Nggonira ngaturake yen to sowanmu kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit. Sumantri sayekti apa kang dadi panjang kamu mau ora gampang tumraping nalindra ing Maespati. Jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedene minangka tamtama ana ing negara Maespati sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawirane. Gandeng sira Sumantri wis matur ngarangersaning nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna. Yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa negara ing Maespati merga wis kumandel kagaduhan kaprawiran. Kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya? Sinuwun menawi paduka kirang pitados kaliyan ingkang abdipun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak. Samangke badhe kula aturaken menggah menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe swala lantar tentu saged kasembadan Sumantri wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasrabau duwe kewajiban ya kuwi mbebantu marang negara ing Magadha. Sabab dina iki nalindra ing Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana nalindra 1000 negara ing kapandikan Prabu Darmamisesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati. Sumantri kula wonten paring adhawuh mara sira ndak utus minangka dadi badal wakiling nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna budhal marang negara ing Magadha. Ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi nalindra 1000 negara luwih-luwih lamun bisa telukna ratu 1000 negara ing kapandikan Prabu Darmamisesa. Yen sira isa nelokake nalindra 1000 negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ing ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabau, ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati. Nanging wanti-wantine ingsun mara gage gatekna nggonira ngundurake prajurit sarta nalindra 1000 negara mau nggunakna tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Liripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan ratu 1000 negara.
telukna kanthi rasa asih lan tresna Ratu Sewu Negara. Aja sarana peperangan. Lamun sira Bambang Sumantri bisa nelokake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba. Yakti bakal tak anggep lamun sira kuwi duwe kaprawiran lan duwe guna kasantikan kang mangkono bakal tinampa nggone Rasuwita marang Prabu Arjuna Sasrabau. Nang yen to sira ngundurake Ratu Sewu Negara nganti panjenengan ingsun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba luwih-luwih kurbaning jalma menungsa kang kaya mengkono sira ora isa nindakake dawuhing Nalindra ing Maespati ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama Punggawa negara ing Maespati. Sumantri mung kuwi kang dadi dawuh ingsun. Sira nyuwun apa mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri. Sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gandeng sampun terwaca dawuh paduka. Estunipun kula mboten badhe nyuwun bebono menapa kemawon jer kula ngrumaos sinedhengipun badhe suwita ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa ing sampun kula dawuhaken badhe kula istakaken. Dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng negari Magoda. Ngestu padha dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake aja nganti sira langgar. Lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaliring Nalindra ing Maespati aja takon dosa luwih-luwih ora kelakon ngunduraku Sewu Negara. Sumantri sowan ana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi Punggawa Maespati nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu dene ana sawijining abdi sarta dene ana sawijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna isa nyembadani sarta sumaguh ingkang datanpa bukti lho nggih ngestakaken dawuh Lilanuna kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri nun ngestakaken dawuh sinuwun. Nunamin pasang Kalimantabi sinuwun kenging menapa malah paduka pitados kalian lare saking Karang Pradesan ing namipun Bambang Sumantri. Menapa mboten langkung prayogi ingkang rayipun Surya Kethu ingkang bidal dhateng negari Magoda. Sumantri menapa mboten langkung prayogi ingkang rayipun Kalingga Prana ingkang sowan dhateng negari Magoda sinuwun dene paduka pitados kalian lare saking ereng-erenging arga ingkang sak mangke wantun cumalena badhe suwita nersa paduka Gusti kula sanata Surya Kethu Kalingga Prana wonten timbalan ing adhawu jeneng ingsun
percaya kelawan Bambang Sumantri mbut ora mung sarana paningal lair nanging uga paningal batin. Merga rasa njala ana ing penggali ingsun nalika Sumantri ngandhakake yen to suwani marang negara ing Maespati sayekti wis kinantenan ya kuwi kabisan guna kasantikan lan guna kaprawiran kang mangkono padha karo ngiyas marang Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Bakal ingsun ngerteni kaya ngapa kesaguhaning Bambang Sumantri lamun to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Sayekti Sumantri mung bakal dadi banten ana ing negara Maespati. Nuwun ngestaken dawuh. Nggih. Kawicaksanan wonten ngarsa Paduka sesembahan kula Prabu Sri Harjuna Sasrabau. Pati Surata wonten timbalan. Ketapna para wadyabala saperangan wae supaya laku dedemitan anitik marang lakuning Bambang Sumantri. Nggih, ngestaken dawuh. Lamun to bocah mau sembodo sarta pancen nyata-nyata bisa nyingkirake ratu sewu negara kanthi apa ingkang wis ndak ngendikake ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake matura marang panjenengan ingsun yekti Sumantri bakal ingsun paringi Sri Nugraha minangka dadi nayaka negara ing Maespati. Nanging to lamun apa kang dadi kandhane Sumantri mau mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Ingsun ora kepengin sowane Bambang Sumantri ana ing jlambrah ndatu ya negara ing Maespati Pati Surata. Nuwun ngestaken dawuh Paduka Gusti kula sanguta. Gandeng santun perwaca dinten samangke kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja boya bocah cilik. Malah babar pisan budana kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton Pati Surata. Lho iya. Ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ngisi nuwun pareng kula madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Glirana kula nyuwun pamit diweji. Iya Surya Kertu sing prayitna ngati-ati. Glirana kula nyuwun pamit Kalingga Prana tantanen para kawula. Aja nganti ana telik Mangindrajala ing marajal seka sela-selaning garu. Santemah gawe geger kahananing kawula dasih. Menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Surya Kethu Kalingga Prana apa dene Pati Surata. Purna gatining pananggilan. Santosa sukundur ngedaton jeluk saking dampar menara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing para Bancedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacarane keprabon. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya ngirang penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna wau.